Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, bahagia dunia akhirat. Selamat datang di Cak Mujib TV guys. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Oke, kali ini kita akan meresen sebuah video guys. Kiai Haji Anwar Zahid bikin pecah Gus Azmi versus Santri Lirboyo guys ya. Oke, ini dari channel Anza Channel, yaitu channel resmi daripada Kiai Haji Anwar Zahid. Nah langsung saja guys, kita play videonya. Pengen tahu istilahnya kemeriahan kan, kayaknya viral gitu ya guys ya. Banyak sekali istilahnya rekomendasi di beranda saya ini, dan juga apa ya, membuat saya penasaran gitu bagaimana. Karena Gus Azmi, dari dulu saya ngefans banget sama beliau. Gus Azmi, Ahkam, sama Syaban itu memang the best guys. Kalau ada Gus Azmi di sini pasti auto hadir ya kan. Nah langsung saja kita play videonya guys, let's go. Kedap mawan Gus, nyun tulung, nyun pinten. Arya yai, Arya, Arya Saloka. Maksud... Ini Arya Selokan ini. Aduh. Arya sinten? Redan Arya Dieputra, calon yai yai. Calon yai loh, calon yai. Eh, mana nih? Heida. Redan Arya Dieputra calon yai yai. Tapi sampai durung dadi yai wis mati. Calon yai tak dongakne. Amin. Ngajine ten pundi? Lirboyo yai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis toto alfiah to dereng. Jurumiyah yai. Sakmene gerange sik jurumiyah. Jurumiyah bapak apa? Supe yai. Mosok lali. Dhisik Dhisik lali saiki supe. Sik jurumiyah. Berarti sekolahmu sik sik idat durung ibtida. Durung ibtida iya. Setunggal sanawi lek teng Lirboyo. Oh, setunggal sanawi jurumiyah nggih. Nggih. Coba apa-apa. Supe ya. Fikih apa? Fikih apa? Sulam taufik ya. Sulam taufik bab apa? Jima eling kula ya. Jima. Mana ada? Ono kitab bab jima. Maksudnya gimana itu? Jima barang si jiwa emakmu. Arya, Arya. Ya Allah. Eh ngaji sing temen. Iki, iki mau gak pamitan teko pondok berarti. Ijin gerah ya iki. Ayo syutingan sing gede. Meneh tak kandakno Gus Reza kon. Kon nang pondok apa? Induk ta? Ning apa? Riyen Almarusia sakniki pindah induk yai. Oh, berarti diusir kon yen Almarusia ya. Ya iki berarti sing diceritakno Gus Reza iki areke. Iki areke. Eh Gus, wis ketangkep Gus, tenang. Eh meneh tak storno Gus iki areke ndok kene. Ijin gerah diijini pirang dino mbek keamanan? 6 bulan yai. Eh gak ijin iku minggat. Mondok kok ijin 6 bulan. Lah iya toh, masak mondok. Iki ya lapo tanganmu nyekeli kene iki lho lapo? Enggak lek mabur. Aduh. Kon seneng selawatan? Nggih, Yai. Dadi lek enten selawatan tembu dibuti nderek. Nderek kepanggih jenengan langsung sehat, Yai. Masyaallah. Saestu niku. Nggih, ya selawatan ya ngaji, nggih. Nggih, Yai. Ya selawatan ya maca Quran. Wajib maca selawat, wajib hukume. Maca selawat hukume? Wajib. Ayo, sapa sing paling seneng maca selawat? Nomor siji Gusti Allah. Nomor loro malaikat. Ya sampean kurang ceramahku iku to? Teng musu lo ceret, Yai. Berkat selawat bojoku papat insyaallah. Berarti memang benar-benar berkat selawat bojoku papat ya. Azmi lewat. Gus, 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 tolong Gus mriki Gus. Kedap Gus. Kedap mawon Gus, nyun tulung. Nyun tulung. Niki Arya namine. Eh nyun tulung Gus, nyun tulung sangat. Ayo, ganteng di. Ngomong Arya ngono ya. Satu, dua, tiga. Arek loro iki ganteng di. Ya tetap Gus Azmi, gak bisa.
pindah ke lain hati. Sampai Gus Azmi mboten. Ketoke gak nutut ya. Aduh. Ya Allah, kok ngenes banget. Ketoke sadar diri, sadar rai, sadar posisi ya. Woi. Tepuk tangan, keren. Tapi saya yakin kamu punya kelebihan dibanding Gus Azmi. Weh. Pasti lebih jelek. lebih semangat, lebih percaya diri. Iya. Yeah. Is wani ngomong calon kiai kok. Iki lu gak wani ngomong calon kiai. Sampai rabi sampai saiki gak wani. Soale dereng panggih sing paling sip. Minjing lek badhe rabi sanjang kula Gus nggih. Nggih, siap. Nggih. Pokoke kudu lapor. Nggih, siap. Nunggu tak ACC riyen. Nggih, sori. Kula kuwatir jenengan terjerumus. Ampun Masya Allah. Oke. Iya Masya Allah kasih ya. Masalahnya kasian, itu kok di diemin gitu. Malah Gus Azmi. Cuk. Masya Allah. Tak paringi duit sayang. Damel nopo? Tumbas bensin ya. Bensin kaken. Salah ngomong tumbas bensin. Kediri kan cukup rong puluh ewu. Cukup. Kirang yai kali kopine. Ini anak pinter ya. Bensin. Bensinnya pinten liter. Full mawon yai. Full loh. Langge full niku pirang liter. 100 insya Allah yai. 100 liter ini. Weh, tangkine sepedamu iku tandon yo. Njih yai. Njih. Tandon, njih yai. Iki bensin. Siki. Kopi. Apa maneh? Kuotane telas yai. Kuota. Kau tahu minta mayai. Aku kapan rabi makmu? Kuotan jaluk nukok naku. Allah. Balik sodakoh yai terusin jenengan mau. Dibalik ke. Aduh. Eh. Se. Iki tak gak tak dongano dadi kiai. Nyainge aku iki meneh. Mangke Gus tenang Gus mriki Gus. Gus tenang se. Jian tenan makhluk itu. Paketanmu apa? Telkomsel ya. Regane piro? 100 ya. Pirang GB ku. Wallahu alam bisawab ya. Wallahu alam bisawab. Ayo selawatan sik engko tak tukono okay, paketan. Oke, selawatan. Selawat nopo ya? Selawat sing sampean paling enjoy. Enjoy. Badene selawat insikur kali Gus Azmi kula. Oh, insikur sama Gus Azmi. Insikur. Enggak, tak halang-halangi. Kuatir dirimu nyaingi Gus Azmi. Guys, anggap Gus Azmi enggak ada. Sallallahu ala. Sek, gak enak. Pokoknya lek iso kaya Gus Azmi 100.000 langsung. Aduh. Wis iki ae, iki ae. Bahibbak wa baridak. Kae terus nang. Alah gak enak blas. Wis iki. Aduh. Jamalak ma fi snin. Ayo. Allah. Masafit mithlu ain. Anthar Fuadi. Gak kuat ya Allah. Inta habibi arak. Biarak.
wa farah binada fa jud binada. Allah ya karim, insyaallah insyaallah panjang umur le. Amin. Calon kiai. Eh, kepengen dadi kiai sing model piye? Gantos sing jenengan ya. Ya berarti padha karo ndongakno aku nang mati. Kak kasih tau tak tukono paketan. Ya Allah, sakit aku. Nerusne apa mbantu tak dukung penuh malah gantosi. Lah aku yang ngesakno bojoku bareng to lek digenteni iki. Aduh ya Allah. Bar ngene terus ngini. Aduh kesel. Astagfirullah. Bolo selawat subhanallah. Udah lama dengerin ceramahnya Anwar Zahid. Udah lama ya, mulai tahun berapa? Beh. Kula bayi cepret meninggalin jenengan oh ya. Maksudnya piye? Wes, tak kei 1000 nek uruh channel YouTube Anwar Zahid to. Ya wes gak kasih to. Channel YouTube Gus Asmi. Gus Asmi official ngoten to? Salah. Anza. Asmi Iskandar terus e. Ngene kok jare nge-fan ngono. Kula nge-fan jenengan kok yae. Lho kok gak roh channel YouTube-ku ayo. Pokoke pengajiane jenengan derek mawon mboten sani ngali YouTube mboten napa. Oke. Ayo, pernah ikut ngajiku nang ndi ae? Terakhir niko teng Lo Ceret Musu. Habib Ali bin Hasan Barun Junudul Mustafa. Oh iku yang terakhir lanjut yo. Pas ning pondokku teko tagak. Tebe ya kula Kediri. Aduh. Gus. Ngeten iki enake diapakno. Aduh ya Allah. Masyaallah. Wong nang ganteng ngene. Masyaallah. Yuk, Mik. Gawene biyen yo opo. Insyaallah, Li. Gus, didongakne. Dongakne. Mirip ambek aku. Fitnah dirimu. Are nene tak kei dhuwit sing ngomong mirip. Nih, tak paringi sarung. Bolomu piro? Hah? Saking Kediri 3. Nih, tak tambahi. Nggo ngopi cah 3. Ji. Ini kan kop 20.000-an. Ji. Loro, telu. Iku paving yo, cokelen. Cokelen yo. Monggo Ibu. Durung, Pak. Nih, titip sarung kangge bapake nggih. Nggih, daleme pundi? Lawang. Lo lawang Om Riki mawon, nggih. Matur suwun. Matur suwun, aku diarani mirip Azmi. Makasih. Asik. Itu lebih kejam daripada pembunuhan. Tapi lembek iki ya sik menang aku lah. Mun, bolomu telu ya. Kurang tegak iku. Kirang ya iki. Sing 100e niku lho mubazir sedekah terus jenengan. 100 kurang mboten. Pas cukup ya iki. Allah. Kok kok kancamu kayak iku. Nggih. Oh, foto ayo foto ayo. IG-mu apa jenenge? Engko tak follow. Redan Arya Dhie Putra ya. Redan Arya Dhie Putra. Followers-e piro wis? Sekedhik. Lha piro? Sekedhik. Insyaallah mantun niki kuwatah mengke. Oke. Top wis. Iki makane tujuane dirimu tak unggahno ku yo cek viral. Pokoke lek bareng Anwar Zahid insyaallah viral insyaallah. Ali viral lah ka viral insyaallah. Yes ya. Ngaji maneh. Kapan balik pondok? Mantun Riyadin nembe gerah TBC ya paru-paru. Paru-parune kula yai dek ngoten. Piye paru-parune piye? Dek ngoten lho.
Ya maksudnya gimana? Deg-deg ya piye? Ter rumah sakit ini no deg. Terus kowe masih cahayu ngono kae ya deg ngono to. Kula ningali mbak-mbake masyaallah lek ningali kulane piyambak astagfirullah. Jantenan wis muga-muga gak iso dalil nyaingi aku tenan cah iki sampean. Eh kan ana medon salah dhuwit. Sarunge mpun. Sampun ya. Sampun. Nggih. Oke. Kirang kalih mbek sapa? Koncone rame lumunggah kok. Ya tak paringno Gus Azmi ae. Paringno adike Gus. Sungkan. Nggih Gus, ngapunten Gus. Ngapunten. Wis, ngapunten. Sok anu mi kondo kula mi nek dijak besanan sinten. Aku Gus pinarak Gus, ngapunten, ngapunten. Kula namung pengen bantu niki wau kersane viral. Nggih Gus, nggih, matur suwun nggih. Masyaallah, kula nek bareng karo iki mesti tak kokon ngadoh. Nanti setiap bareng Gus Azmi, aku dikon lugu jejer. Moh, aku ngono. Kalah saing. Wong kang ngene kok di. Allah. Saing-saing ke. Ya wis. Kalah. Matur suwun. Aduh, ya Allah, sampai sakit rahangku asli ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, memang Kiai Haji Anwar Zahid ini memang bikin pecah terus guys ya. Bikin kita tuh ngakak, gembira, bahagia guys. Melupakan masalah kehidupan. Itulah yang sebenarnya. Oke guys, itu saja video kali ini. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah nonton video ini sampai selesai ya. Kalau terhibur jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Subscribe sebanyak-banyaknya ya guys ya. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Gimana komentar teman-teman? Silakan komen di bawah. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like rearrange.